Selamat pagi bolo iki. Acarane bareng goreng ndok dadar. Mata sapi di ndoknya didadar iki. Ceplok dienggo sarapan. Lawe hari ini apa ya? Iki. Kadang tiwul iki mak iki. Tiwul tempe goreng terus oseng buncis. Pokoknya nikmat tenan. Aku seneng oseng-osengan. Apa nenek? Tapi nek iwak-iwakan aku ra doyan. Nek iwak mending ndok iki. Menune hari ini semute. Kadang diwul iki. Buh diwul iki beringin. Dikokne tambah apa irik jenenge ya kaya iki. Enek sing komen apa ora garing Mas nek sore. Ora nek aku wis ket dhisik ngene iki ya mangan sego nek ngono aku diadai tampahan iki bar dimasak. Tapi yo enak wae. Ayo sarapan bolo iki. Masuk tenan. Ya, jan segone diwul iki top tenan iki, make masak. Apa ora bergondol, pokoknya pro diwule. Ya, ayo maam bismillahirrahmanirrahim. Sarapan sik bolo. Nikmat, mantep, pedes. Top ngono pokoke. Terus ngono sik, ndak do pengen nek aku sarapan. Selamat pagi aja lali sarapan. Panas-panas jajan es tong-tong dimaem karo mae bar kuwi lanjut dolan nyanggone Nabila. Cuaca awan iki mangke panas aku mangke lagi tengok-tengok eneng emper karo mae kok krungu swara tung-tung-tung saka kulon ki apa ya kae. Tak delokke jebule ki bakul es tong-tong iki ki. Ya aku ki langsung wae pengen tuku soalnya ki ya jarang enek bakul yang mlebu nyanggon desaku kene iki ya. Mungkin lagi pertama kali bapake mangke tak tekoki mlebu nyanggon daerahku kene iki. Es tong-tong iki jajanan jaman dek aku sekolah. Biasane iki dhisik aku seneng nek tuku es tong-tong iki gek sing ada iki kaya corong lho bolo iki mang teko Pak iki jare ora enek sing ada dadi ada iki gelasan plastik. Lah iki aku arep njajal nutuk tung-tunge bolo. Ya kuwi bola kuwi mangke nggo tondo nek Pak kuwi aku mangke Pak iki tekan kuburan kono ki krungu tung ngono kayak iki aku karo tuku somai dadi bapak iki ora go dodolan es tong-tong tapi karo somai barang aku ya tuku somaine 10.000 karo es tong-tonge mangke 4.000-an loro. Langsung wae iki tak go mantuk wis oleh tuku ese karo somaine langsung tak go nyang emper tak maem karo mae. Mae mangke sadurunge aku arep tuku tak tekoki gelem jare es tong-tong ya wis iki tak tukokne sisan es tong-tonge. Nek jaman dhisik ki biasane iki ada iki corong lho bolo gek coronge ada iki iso dimaem. Saelingku kuwi nek zaman aku cilik dhisik ki. Lah kuwi ki mae maem ki ngantek kaya kanyepen kae saking es iki anyep kae tapi yo seneng mae iki anyep legi jarine iki. Iki aku langsung nyicipi somaine iki bolo iki. Somaine iki yo enak tenan iki mangke 10.000. Mae tak tawani iki jare gelem iki tak dulang. Tak dulang somaine iki yo gelem ngrasakne siji. Ning tempate sampean ijek enek ora bolo es tong-tong ngene iki. Jajanan legendaris. Bermaem es tong-tong iki mangke ceritane aku ke arep ngeterne mae dolan nyanggone Nabila. Ceritane mae ke genti pengen dolan rono ke kaya niki arep nginep nyanggone Nabila. Ya wis iki tak terne. Iki mangke yo sekitar jam jam jinan kae meh lewat dadi ora patek panas yo. Panase ora panas banget iki dadah sik mae iki. Langsung wae iki wis tekan gone si Nabila. Ceritane iki mangke tekan kene iki kok mendung tapi kayane mbar putan ora. Kae si Nabila karo si Taman ning jero. Iki aku langsung mlebu iki mangke tak aku bocah itu ben gelem iki meneng wae. Takon dadanya kamera gelem iki mangke biasane wisin tenan bolo si Nabila iki cah iki. Kayak yo jan rambut iki ora gelem nek ditaleni iki. Dadi geleme ngono kuwi mau kayak nutupi raine apalane. Iki mangke edoke yo melu jagongi timang gojekan ning kene iki. Iki mangke edoke gawakne oleh-oleh apa kuwi mang. Nah nek roti karo enek sosis kuwi mangke ke sosis kaya ngene iki oleh-oleh si Nabilo. Ki aku lanjut iki mangke disuguh gekne wedang yang Mbak Ayu iki mangke pacitane jan apa
apa gimang Mbak Ayu ki gawe payek karo goreng tahu karo tempe karo gimang aku lalap lombok iki. Tahu disigari gek tepung iki tepung telo kuwi jare apa tepung gumbangan jare Mbak Ayu mangke ya rasane enak imang dadak ling goreng ki. Lah dadi mak iki nginep nek nggone Nabila ke paling sewengi gek sesuk-esuke aku ngalor neh jiko mae. Kae mae karo Nabila lagi dolanan mae lagi nglebeti klambi gek iki aku sarep bali sore ya engko ndak wedi ku nek udan ngono wae. Yang batu karo nyukurne Sam Topik sisan mampir tuku sandangan. Dadi iki entekku kencan karo Sam Topik asline wis kedek anu gandeng wong iki cek burung glondong. Lah iki mangke wong iki glondong tapi mulih ke setengah hari. Kayak aku mang di WA wong iki nek jare iki selo ya wis ayo tak teren yang batu cukuran ngono iki aku ki langsung marani nyang omahe. Omahe iki ya gur cedhak seh luar ngono omahe iki rada lor rada kulon iki aku wis tekan omahe kayane wonge wis siap mangke wis tak WA nek wis siap tak parani ngalor ya wis ternyata wonge ya wis siap wis dandan mlitit iki. Wonge malah nyalami aku ya nekokne kabar wong iki jarang bolo ketemu karo aku soalnya nek kerja glondong ki biasane mangkate esuk kaelis mangkat. Nek mulih jam 4 sore iki mangke jare gur setengah hari iki aku langsung gas bola arep nyang batu selak kayane iki mendung tapi kayane ra udan iki. Iki mangke mangkatku ya rada sore sekitar jam 3 lewat kae gen ora panas. Yo yang ini iki hawane bola rada prembeng-prembeng tapi ra udan. Iki singkat cerita aku wis tekan nggon cukuran batu. Iki tak go nyang nggon rene iki biasane nek aku cukuran. Delalah iki mang ya ora ngantri kan kene iki langsung ditangani Sam Topik dicukur iki aku meling nyang Mas sing nyukurke iki tak kon sing modal terbaru cukurane ngono iki. Aku wingi wis cukuran rene iki mangke ya gur ngeterne Sam Topik. Yo iki karo dolan-dolan metu ngono gen roh hawa njaba Sam Topik bareng iki gen tak jak dolan gen gaul bolo iki wong wis rampung cukuran jan malah gagah tenan iki cukuran anyar wong mangke rambuté gondrong saiki wis ketok nyetil lah. Iki aku ke arep bablas anu bolo arep mampir tuku sandangan ceritane iki aku yo pengen nukokne sandangan Sam Topik iki aku tekan nggon toko iki kok mbak-mbak iki jebule sok nonton video ku iki kenal Sam Topik kenal aku bareng iki mangke iki. Lah kae mbak-mbak iki pokoke yo ngerti lho gayane Sam Topik anu metal kuwi tangane kuwi iki mangke ya wis malah seneng iki tapi Sam Topik isin bolo di sampah mbak-mbak iki mangke iki lanjut iki aku arep milih sandang-sandangan nggo Sam Topik iki bolo rencanane arep tak tukokne kathok karo klambi. Kayak iki wonge milih kathok cekak mau ceritane iki dijojol-jajol jarene apik kuwi karo iki kan milih kaose tak kon milih dhewe ndi sing cocok iki dipilih mbake kuwi sing ndi sing cocok nggo wonge ketok iki marem sing kuwi bolo klambi ireng wong iki karo sendal barang sendale ya sisan iki wis milih wis oleh iki lanjut go nyang kasir iki mangke ceritane iki bareng wis dibayarke tak kon nganggo sisan bolo gek nggon toko niki nterlayu enak ruang gantine dadi iki aku nunggu wah wis dienggo tenan iki baju anyar karo celana anyare karo sendale dadi mangkat mau tak kon bungkus nggon plastik tak kon nenteng ngono iki saiki penampilan iki kaya niki bolo Sam Topik gandeng wis cukup le blonjo iki ya langsung wae arep Bali iki mangke ya ceritane sadurunge Bali aku ya tekok sik karo Sam Topik iki penake ngandine pik iki wong iki manut bolo ya wis iki tak jak nyanggon terminal Batu Retno sing lor tak jak jajan iki bolo tak jajakne bakso iki. Nah iki bakso kene iki biasane nek dhisik aku pernah mampir kene pas karo mae nek pas mulih terapi kae ya pernah jajan soto ning kene bolo iki mang sore iki ndelalah ya ijik bakso niki. Iki ya langsung wae bakso niki wis dadi le gawekne wah jan ya ijik wanget-anget langsung iki nganggo kecap bae karo sambel wis cukup iki bolo. Bakso niki komplit enek mie enek mie kuning kudu bakso sing kosongan kae aku seneng nek mangan bakso ki sing enek komplit lah enek mie ngono kuwi udu sing gur bakso tok ngono kae. Nek sampean seneng bakso sing kosongan apa bakso komplit ngene iki nek ning daerahmu enek ora bolo bakso Wonogiri apa mie ayam Wonogiri ngono ki. Nek aku cedhak yen ning Batu Warna ki akeh bakul bakso bakul mie ayam ngono ki cuman aku ki urung tak review siji-siji ya gur kadang mampir sak ngendi lek tuku mandeg ngono nek aku jajan ki. Alhamdulillah wis wareg bolo iki karek iki yo karek udutan sik bar kuwi yo leren sik sedelok gek iki arep Bali selak sore ya wis ngene bolo iki. Terima kasih dadah.